Agung ceplakan tikus. Niku Gatotkaca. Ususe kabel. Niku Galuh uyuhe edang kopi. Kringete banyu aki. Niku senengane nek gelut ngincer sirah. Anggere candak sirahe sikile mancal pundak tuwek. Botol ndase. Ndase sapa? Ndasmu kowe. Ora ngono wis tolong kowe. Kandhan-kandhanane ngeyel kok. Niku tenan. Sing nomor 3 jenenge Antasena. Niku satriyane ndugal kewarisan, glelenge rajamak-jamak, kancane gali kabeh. Niku Antasena. Ora iso basa, ora iso ndodok, ora iso unggah-ungguh, ora iso tata krama. Nek wis temandang digdaya kliwat ukur. Kliwat ukur. Kacarita kelangenane Iwang Pikulun padha wenang. Sapa wani karo Antasena? Sampeyan diantem pisan cuk, wonten ora mudyan mbok kula nyembah selawe taun. Antasena niku ora tau teng kasatriyan, sabane pasar. Mergo wonge merakyat. Kancane kawula cilik, nek mangan ra tau ning kasatriyan, ning angkringane Mbak Wita. Awan catilan bengi kelonan, bayangan. Ngaten. Niku lho, Antasena. Mula nek sampeyan maju arep ngayunke Prabu Baladewa, niki mengke kurang-kurang bujane kula bali nggawa bathang. Wah, bathange sapa? Bathangmu kowe. Merkoso le ngeduk jugangan. Gop nun. Tak butekke. Nek pancen wong-wong Amarta ora wani nandhingi Prabu Jaya Sudarga. Klebu Baladewa ora bakal wani karo aku, najan anak-anak Pandhawa nom-noman kaya ngapa? Luwih nom tinimbang aku, nek aku wong gerang, wong tuwa. Allah kalah karo wong nom. Oh nggih. Tontonan Gop. Aku ora iso mbedah negara Ngamarta aja tundang Prabu Jaya Sudarga. Atos-atos ini.